nyatane sombong. Sombong. Sangkek pintere golek duit wong lanang iki wis gak duwe aji, ora diajeni, ora dihargai, ora dihormati, ora dinut, disepelekne. Mergo wong wedok wis pinter golek duit dadine ngatur rumangsa dhek iki kuwasa, rumangsa dhek wis pinter di atas segalane wong lanang. Kuwi bahayane wong wedok sing pinter golek duit. Tapi eling yo, nek wis bebojoan, nek kowe ora oleh ridhone sangka wong lanang, ora bakalan kowe mlebu swarga. Lah mbok sak pinter-pintermu kowe golek duit. Lah mbok sak pinter-pintermu kowe usaha. Lah mbok sak pinter-pintermu dan segala-galanya tuh. Nek kowe ora oleh ridhone sangka wong lanang, tak jamin kowe ora bakalan oleh swarga. Duit sithik gak apa-apa. Sing penting wong lanang ridho. Jadi nek wis rumah tangga ngene iki, ora usah unggul-unggulan, ora usah pinter-pinteran. Iki terutama wong wedok lho ya, kanggo wong wedok. Aja terlalu sombong nek wis pinter golek duit. Kadang-kadang ndase bojoe diles, diiles. Mergo rumangsa pinter, rumangsa gajine luwih dhuwur, bayarane luwih dhuwur. Sampai wong lanang ki wis ora duwe haji. Ora duwe haji. Mergo wong wedok sembarang sing ngatur, rumangsa menangan. Coba nek wong wedok gak ngono. Tak jamin keluarga indah, bahagia, sejahtera. Wong wedok